panganan. Mbok prihatin. Wong sing jeneng prihatin ki gedhe kanugrahane. Wong sing gedhekke prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe alu amah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ramangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit mas. Apa, Gong? Mas, mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak-tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tak ngerti panganan duga ki ya ngapa? Mangan ki ya sego. Glepung. Lho, gorengan. Mangan kok duga. Mripate kira uteke cilik. Setan. Enten apa ta, Den? Hei, susah ki sing disusahi apa? Sampeyan ki dadi satriya. Mumangka satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Nggih. Kula entuk kaya ngeten iki. Kula dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soalnya. Ngoten. Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lancuring bawana. Aku men trima sedhe. Nek wis sedhe ngono wis kecukupan sak kabehe apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhe kuwi Jan. Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Engko nek Ndara nesu, Ndara duka kowe nampa pidana. Luwih becik nampa pidana. Mbane ngetutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ora masalah. Apa sing ngekai rezeki mung kene tok kuwi? Upamiya kula sagah dados tabuk tawuring para Kurawa sarana dipun tumbas mawi Prabaya. Langkung-langkung menawi kula menika dol tinuku bab kula warga dipun gesangi 7 turunan. Anggen kula ngaturaken nyawa kula dhateng para sata Kurawa menika mboten wonten ginanipun. Amargi ngisnebut tabuk tawuring peperangan menika kedah ikhlas lahir batin. Mboten wonten raos sanggundel. Krana sukma kula benjang menawi sampun pinanggih kalan ingkang damel jagat. Inggih kula ingkang badhe ngaturaken pikajenganipun para Pandhawa saged menang wonten ing Bratayuda Jaya pinangono. Ramikat tunggal kulumu pangke. Gelak-geleng kuwi manusmaning jajalan kowe wani bakal nyikara karo wong tuaku. Ayo tugulen dhisik janggane Bambang Rawan. Wah, lakon tan pengajamu mati dening obat kowe. Weh.
Dento. Kekuatan barat mati le wah ayo kamu lekane hati Bambang Rawan nggonmu mungsuh Prabu Bogodento ketiwasan Rama Penemban nyatanipun Prabu Bogodento nalindring Turilaya menika dibya Sura Sekti kalintang ingkang putra boten saged nrenggalangi kridanipun Sang Prata Prabu Bogodento dalah mbok menawa iki dadi pacoban nggonipun bapa kelawan sira kula Bambang Rawan masrahake pati urip marang para Pandhawa kudana pepalang ya kuwi nata ing Turilaya Prabu Bogodento Kakang Sagotra piye mlayu wae golek dalan liyane dalan kene sing baku prapting negara ing Wirata ngaturake pasrah pati urip lan para Pandhawa ora sang ngladeni Nalendra Prabu Bogodento mengko mundhak dadi pengantu antuning para Pandhawa Bambang Rawan golek dalan liyane kene ayuh mlayu prapting negara Wirata cah bagus menungso ratatanan wis digawe kepenak uripe dadi tawuring Kurawa mongko uripe pitung turunan kulawargane bakal tak tanggung lah kok mesa mlayu golek dalan liyane dalan kene sing wigati prapta ning negara Wirata walah dalah jebul menungso wis do minger kiblate Resi Janati sak anake masrahke pati uripe marang para Pandhawa dadi tawur kemenanganing para Pandhawa. Wah, lah dalah nyawa kok mung dijoli karo Darma Bekti iki model piye kuwi? Ora habis pikir aku. Ya. Dadi atur ngesaning Kakang Prabu Jaka Pitana supaya luwih prayitna ati-ati ngadepi tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binaku. Kekuk sak dolita mel Bapa Bendara kula Den Ndara Janaka
Kula wis ngerti, kula wis weruh nek Ndara rawuh mongko pasuryane niku mboten bingar utawi mboten katingal padhang niku mesti sungkawa. Lah nek pun sungkawa kula ming dijawil ora diparingi priksa napa-napa, ming dijak mlaku bareng tekan alas terus kendel mboten mubah, mboten musik. Niku kula nek gagas sampeyan niku janjane kula niku wis jelek. Wis apal. Anggere sungkawa ora kok ming sedina rong dina. Teng mriki niki mengke mbok nganti seminggu. Nganti kula pasang tenda. Mung nunggu Ndara anggone lejar paring pangandikan. Gus, napa kula salah? Napa anak kula Gareng sing salah mangendika? Nek Gareng sing salah kalih sampeyan mang paring pangandikan. Mengke anak kula Gareng tak blebeke teng gejelik. Nek sing salah Petro, mengke kula pakune ndase. Mengke nek sing salah Bagong, kula pendeme urip-uripan. Pancen anak-anak kula niku pancen sok-sok marahi. Ludira inggil. Nek pun gelem gojek apa memper enten Bendara kok ajar salto. Niku lho mboten duwer ora mbot kelakon to. Kowe kok nang ndi kok salto iki ngopo, Gong? Aku anu dadi pemain ketoprak ya. Dapukane perang. Weh, lah ya elo. Mula perang iki nek ora iso salto, ora iso gawe reking penonton. Ndara ngopo ya, Gong? Mendhok nengke wae. Ngurusi kok Ndara Janaka. Engko ngopo? Sing penting urip ki bahagia. Ana semboyan madang Ramadang semaput lho hidup madang sirahe pikirane kok ming panganan mbok prihatin wong sing jeneng prihatin ki gedhe kanugrahane wong sing gedhekke prihatin kuwi bakal entuk kanugrahan saka sing gawe urip. Wong kok uripe alu amah. Apa-apa dipangan. Kowe tak kandhani ya, Pak. Sing jeneng wong ora mangan ki luwe. Monggo takono Dokter Sarjito kene. Nek nganti luwe telat mangan, kuwi kena penyakit Mas. Apa, Gong? Mas, mah nek nganti akut. Lho, basa kedokteran kuwi. Mah nek nganti akut kuwi mbebayani. Ngono, mula mangan ki penting. Tak-tuk. Ya kena, mangan ki ya kena ning nganggo duga-duga. Wis tau ngerti panganan duga ki ya ngapa? Mangan ki ya sego glepung lho gorengan mangan kok duga mripate kira uteke cilik setan enten apa ta Den? Hei susah ki sing disusahi apa? Sampeyan ki wis dadi satriya. Mongko satriya kondang kaloka, satriya bagus dhewe sak jagat ki ming Ndara Janaka. Baguse separo jagat dipek sampeyan sing separo didom wong sak donya. Kula entuk kaya ngeten iki lho. Nggih. Kula entuk kaya ngeten iki. Kula dumpani gon ora tak pangan umpane. Ora ndagel soalé. Ngoten. Sing disusahi apa kula tak takon? Garwa ayu-ayu. Lho, dadi satriya lelaranging jagat lancuring bawana. Aku men trima sedhih.
Nek wis sedhe ngono wis kecukupan sak kabehe apa piye? Ha. Apa-apa teko dhewe, ha. Sing susah ki aku nek kowe sedhe kuwi jan, Gong. Karo juragan kok kaya ngono. Juragan nek gaweane gawe susah abdi percuma. Mangkelake ora. Bagong ora kurang ajar. Engko nek ndara nesu, ndara duka kowe nampa pidana. Luwih becik nampa pidana mbangane ngentutke wong meneng ngene iki. Aku dipidana Bagong ra melu aku. Oke, ra masalah. Apa sing ngekai rezeki mengkene tok kuwi? Rezeki saka sing gawe urip. Ndara Janaka mung dadi lantaran aku entuk rezeki. Nek nganti aku dipecat Ndara Janaka, berarti aku ra wis iya, Dik. Sing mecat kowe sing dadi lantaran, tegese kowe ora entuk rezeki. Ora kurang ajar karo ndaramu. Ora sak kepenake dhewe. Petro, dalem, Pak. Ndaramu dilejarke. Petro nek iso. Iki nek meneng ngene iki angel banget iki kok. Asli wis mbok dikapak-kapakno. Nek pancen iso jajal. Kanjeng Paran. Lah kok dadi wedok barang kowe? Nek meteng sing tanggung jawab sapa? Sik tokong meneng ora. Wonten menapa to Kanjeng Paran? Bapakne kula ana apa? Mbok ya ora kaya ngono kuwi lho. Tobat. Nuwun pangapunten pangeran, wonten napa menika garwanipun para Sri Kandi? Man sange supada dateng menawi dados paduka pangeran, mangga kula trejar penggalipun pangeran. Wah. Jlamrong. Cah bagus. Eneng apa? Kanjeng Rama ingkang putra pun Nabi Manyu kepareng cumadung dawuh. Pawan Sengkuni, wak tuyu dasmu. Ora usah melu-melu kowe iki. Treku nggo nglejarke Ndara. Ingkang putra ing pringgotanipun Gatotkaca cumadung dawuh, Paman. Kadhawan menapa kula namung kantun derek. Menapa nyuwun pejahipun Kakang Semar Badranaya. Aja aku iki. Bapakne kok arep dipateni. Angel kok, Pak. Nene. Ora rumangsane kaya dumeh kono iso nyuwara apa-apa ya. Lah nyuwun kawelasan Den, nyuwun paring-paring Den. Dipun pelaksana Den kula mboten gadah Den kula dinten menika kula dongaken lancar rezekinipun Den kula nyuwun paring-paring saketos barokah sawen Den. Kula nyuwun paring-paring Den kula nyuwun bareng maringono dhateng kula Den kula nyuwun paring-paring saketos samangke kula saketos bados samangkenipun saketos mantene matur sembah nuwun Den matur sembah. Wah, antil kowe. Aku kok Bagong kok. Wah, edan wong mandu kok di kae telek lencong. Telek lencong kok njukuk ning bokong. Aku nglingguhi. Wah. Tak nengke ket mau wae men nggo sentap-sentup kok suwe-suwe kok seger saya seger. Apa-apa ki nek dirasake karo pemambune suwe-suwe iso seger ya, Tru. Heeh. Petro, dalem Bapak. Nembang ndaramu ki nek muni nembang senenge ra jamak-jamak gareng kuwi. Ndara Janaka ki nek seneng Madukara, lenggah ning kursi goyang. Kukune nggon suku diresiki Ndara Sri Kandi kanggo arit jarane. Nggo cuthik cetuk rikmane sing putih dijabuti Ndarawara Sembadra, pundhae dipijeti Ndara Larasati. Wah, ya mukti sing ngladeni wedang Betari Dresanala pas ning Madukara. Terus sing nyinden Dewi Manuhara
sing gender Patih Surata. Jineman uler kambang kuwi kesukaane Ndara Janaka. Kula aturi nggih, Den. Kula caosi tembangan anu napa? Uler kambang terus lejar penggali nggih. Astane terus niki astane medun tek terus. Kakang Cemar. Ngoten nggih. Kula setelke. Nggawa tip ora? Lho, sangu headset e aku. Waduh. Iki tak copote tipku cilik iki kasih di player iki tak setele. Mau pengira ana wonge wani muni. Tak setele. Jeklik iki rekamane Mbak Ayu Purwalestari. Wah, mesti terus lejar penggali. Ana neno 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 eno sae datose dua lulu wis kangelan dipaidu ya lah gembus piye ya lah genduk dudu gembus dudu ah bingkeme cangkeme kowe wong tuwa ora urus ora aku ki nang omah tanggaku sok nyetel rock ketok gembus ngono dadi malah kelingan weh Pak aku wis ora mampu kedhep ya ora netrane malah tingkem paring pangandikan ya ora. Mbok Bagong kae njajal nek iso gong. Wah ya. Kudus kowe. Setan kowe. Wong kancane do nyambut gawe kok mripate merem ora. Aku wis nembang, gareng wis nembang, bapak ya wis ora mampu. Maksude kowe sing dikira bapak iso gawe lejar penggali Ndara. Do lunga. Lho. Engko nek dukane ndaramu aku tanggung jawab. Ayo minggat. Tendang ya kowe. Yo. Engko nek ana apa-apa tanggungan lho. Wis santai wae. Petruk minggat. Gong. Ndara iki ngersake Panakawan. Ora. Nggo ngapa dheweke mbutuhke Panakawan mung ditinggal meneng wae ngono. Tinggal lunga. Iya. Ayo guys. Iya. Gareng minggat. Ki ora dipanah Ndara mati lho. Sapa? Dipainah. Panah. Painah dengkul maca ora. Ndara duka dipanah modar. Minggat to, kon minggat iso ora kowe? Wis to nek nganti Ndara iki ora lejar penggali aja diundang Bagong. Oh iya. Ya, wis karepmu nek dukani karepmu. Mangkelake senengane. Ket mau ditembangke ya ora gelem lejar. Malah ming meneng wae. Setan ratatan menungso pakanane batang kok iki ambune kaya ngene iya sukses gene kalah kowe jebulna wong tapa kaya ngapa nek dintuti bubar konsentrasine Ndara ning ngapunten nggih Den niki mung mergo sampean ben supaya lejar penggalihe Ndara miat langening kalanggiwan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasari mangsa katiga wis sekilo kok isih mambu
Pancen setan tenan dah siji kae. Darane kok dintuti apa ora edan. Bagong pancen cah nekat dhewe. Hei Pak Rene, kowe kok ketinggal ado? Wah, jan setanan. Mengarep liwate kok ngampet ambegan ora. Aku tahu opname. Mambuntute Bagong kaya racun tenan. Ndara ngatos-atos, Den. Kanjeng Hyang Mahatmara Siwara Bisma. Mesti kemawon kula badhe badhe nyuntak dhateng gegimbolaning raos. Sampun ketingal bilih bingung binglong kenganglangan manahipun ingkang wayah pun Duryudana dangu sangsaning dangu badhe anyaketi perang ageng Bratayuda monggo sampun katandha sawanipun duta saking Pandhawa ingkang rambah kaping kalih setunggal Kanjeng Paman Prabu ing Pancala angka kalih Kanjeng Bibi Kunthi ingkang badhe anjabel negari Ngastina lan Kendraprasta sakjajanipun ewadene duta pengawaning Pandhawa kalih menika kala wau saged kendhang kapracundhang saking negari Ngastina. Lho la iya ing mestine wis ana tandha-tandha saka sing gawe jagat ya kuwi para Jawata ngimutake kelawan Putu Prabu Ngastina. Rawing para duta pengawaning Pandhawa ya kuwi anak Prabu Pancala sartane putuku Kunthi Kalibrata. Sayektine yen to Putu Prabu Ngastina ora cukeng sarta adreng angukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta, mesine ora bakal kelakon tumapaking perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun nanging semune sira Putu Prabu wis utawa wis winengku dening kemelikan derajat pangkat lan bondo donya wekasan sira ora wanuh marang tata krama nganti duta pengawaking Pandhawa loro cacahe mbok anggep kaya wong Papariman Wulandara mbok anggep kaya wong jalma wanan ing atase kuwi pamanmu ing Pancala angka loro bibimu ya kuwi Dewi Kunthi Kalibrata parandene ora mbok sugata kanthi tata krama lan unggah-ungguh ingkang sakmestine anak lawan wong tuwa nanging malah mbok anggep kaya dene wong sudra sempali. Oh Putu Prabu kahanan ingkang kaya mengkene mau tumrap Bisma bareng tak sawang lah kok gegirisi temen apa ingkang bakal dumadi kelawan putu-putuku Kurawa yen to nganti cukeng lan adreng nggonmu ngukuhi utawa ngukuhi negara Ngastina lan Kendraprasta satemah perang gedhe mengko ora bakal bisa diselaki bakal dumadi marata coba pitungan bakal pira kae wong kang ora ngerti kenthang iki boleh nglakon pojok plereting kahanan padha kasempyok ing aradan dadi korbaning perang gedhe bakal pirang nyawa ingkang bakal mati mblasah kaya babatan pacing yen to Bratayuda kuwi dadi mongko kabeh mau mung rebut kamukten ya kuwi Ngastina lan Kendraprasta upama ta Putu Prabu Ngastina kuwi gelem maringi separuning praja Ngastina lan Kendraprasta sakjajane mesti wae Pandhawa bakal nampa yen to Pandhawa nampa Putu Prabu ikhlas sayektine perang gedhe mau bakal ora kelakon ning Tegal Kurukasetra nyuwun pangapunten. Sewu-sewu kalapatanipun ing abdi ping kepatihan Tadah Wadana kula kinten menapa sampun paduka tindakaken menika sampun trep kalawan jejering Nalindra mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun negari kok dipun suwun dening tiyang sanes monggo paduka tumuli maringaken lajeng wonten pundi lenggahing Nalindra ingkang sampun sinampiran pakaryan nyepeng kendho kencenging prenatan amis baji ning negari menika wonten pundhaking Nalindra paduka badhe dipun pepoyok dening para kawula Nalindra Ngastina badhe dipun iyas dening para kawula sak negari Ngastina sinengguh Nalindra ingkang boten tetek tangguh tuwin tanggon penggalihipun ing atasipun negari dipun suwun dening para Pandhawa dipun paringaken ateges panjenengan mentala nyengsarakaken para kawula negari Ngastina Gusik Suman
Kok kowe iso matur yen to Putu Prabu Ngastina maringake negara marang para Pandhawa kok para kawula padha sengsara uripe. Kuwi dasarmu apa? Tartemtu gesangipun para kawula mboten nikmat kados nalika nalindranipun dipun asta dening anak Prabu Ngastina. Sing kandha sapa? Kuwi contone patih ora gelem tedhak ning Karang Pradesan, ora gelem nyaketi marang para kawula. Ngertimu mung kabar saka Punggawa lan Nayaka ing nampa bayarmu. Supaya Punggawa Nayaka mau ngaturake kahanan Ngastina becik, ayem, tentrem, nanging sejatine ing dumadi ora kaya mengkono mau. Kula wis kewowoken mangan gempalaning jagat wis kewaregen. Kula menika nedha legiasi ning kahanan jagat menika sampun kewowoken. Kula sampun tuwuk dados Nalindra, kula sampun marem kekeceh Brana Picis negari Mandaraka. Menawi Ngastina menika kaparingaken dhateng para Pandhawa, Ngendraprasta kawangsulaken dhateng para Pandhawa menawi panjenengan dika anak Prabu kepengin dados Nalindra, Mandaraka kula aturi ngagem. Mandaraka kula aturi ngagem petah, nggih petah. Mboten badhe kula longi, mboten badhe kula prail dados kalih, nanging petah kula aturaken dhateng anak kula mantu ingkang kula tresnani. Inggih menika anak Prabu Duryudana. Kula trimah mendhita pados margi ingkang sampurna menawi sampun caket dhateng telas tulisipun Prabu Salya. Menika atur kula. Bawadura. Wonten paring adawuh. Kados pundi manggiwun Bapa ing Sukalima? Lole. Kenthos walu gembol monyor-monyor duk ning Dungkul Wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Nger. Menawi jenengan dika anak Prabu Duryudana menika ndangu dhateng Bapa ing Sukalima, ingkang Bapa mboten saged matur jernyatanipun. Kula menika ngrumaosi wonten negari Ngastina menika namung tiyang dedeple. Kula menika pikantuk derajat pangkat saking paringipun ingkang Rama Sinuhun Prabu Dastarata hingga sapriki kula suwita dhateng jenengan anak Prabu Ngastina. Mila pangraosipun ingkang Bapa ing Sukalima menika namung dadah atur ingkang sekedhik menapa ingkang paduka kersakaken kula namung sendika ndederek. Negari menika dipun paringaken dhateng para Pandhawa. Kula ugi jumurung menawi paduka menika ngekahi negari Ngastina menika lan Ngendraprasta kula ugi nderek sabab ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten ajrih getih wedi mati dipun ajokaken ing pabaratan menawi jenengan dika cugeng inggih menika ngekahi negari Ngastina lan Ngendraprasta sak jajanipun Nger anak Prabu Ngastina didem madyaning pasewakan negari Ngastina paribasane kaya betet sewu neba pategalan pandinganipun para sepuh tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana saya kodheng penggaling nata ing Ngastina satemah katingal daleweran punang riwe mijil saking sela-selaning pelarapan katingal bingung nata ing Ngastina Prabu Duryudana dadak sakoleng mangke kasaru gedher njaba samyalok ana kreta ingkang mudhun saking Dirgantara dupi mandhap saking kreta nenggi nata ing Ndarawati ingkang minggah datulih karya cingak kang samya mlat kaget nata ing Ngastina Prabu Duryudana wae jagat dewa Bathara Prabu Sarawu Paduka Kanjeng Prabu Ndarawati rayi Paduka ing Ngastina ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu Yayi kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngraka ing Ndarawati namung kemarin kula ngaturaken pudya pangastawanipun ing Ngraka Kunjuk kula tampi ndadosaken suka marwata suta raos sing manah anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan. Iya, Paman Prabu Salya ing Mandaraka. Keparing ing putra ing Dwaraka ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Paman. Iya, kula tampi nggih. Dawah sami-sami. Putu Prabu. Padha kanthi harja sarawuh munggir Putu Prabu Kresna. Eyang. Keparing ingkang wayah ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kanjeng Eyang. Iya, iya. Ndak tampa pangestunipun Eyang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paribeh. Oleh anak Prabu Ndarawati katuran karaharjan nggih. Bapa Penemban Sukalima winanting suka Basuki sowan kula kepareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bapa Penemban. Oh inggih kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Koko Prabu wonten dawuh damel kagiat raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina. Geger sanggaring para nayaka Punggawa lan kawula samya alok menawi wonten kreta ing mandhap saking Dirgantara. Jebul jengandika Kanjeng Koko Prabu ing kepareng rawuh wonten negari Ngastina. Inggih. Kula ingkang sowan ngersanipun Nyai Prabu Duryudana menggah menapa ta wigatosipun.
dene jengandika pareng rawuh wonten negari Ngastina. Yayi. Wale-wale menapa? Sawanipun ingkang ngraka ing Dwarawati wonten negari Ngastina menika boten saking pikajenganipun ing ngraka piyambak. Namung dapur minangka dados pengawakaning para kadang-kadang kula para Pandhawa. Minangka duta pengawakaning para Pandhawa diutus dening kadang kula Yayi Punta lan sakadang kadyanipun supados ingkang ngraka ing Dwarawati sowan wonten negari Ngastina wigatosipun boten saged kejawi namung nanjehaken perkawis negari Ngastina lan ngendra prasta sakjajanipun lan mugi andados ing kawuningan bila sawanipun ingkang ngraka ing Dwarawati menika boten kok badan sepata nanging mugi wonten rawuhipun Jawata sekawan inggih menika Iwang Pikulun Naroda Iwang Pikulun Kanwa Iwang Pikulun Janaka lan Rama Parasu ingkang bakal dados paseksen lumados sing lelampahan wonten negari Ngastina menika anggen paduka paring pangandikan badhe ngiklasaken negari Ngastina tuwin badhe anggondeli negari Ngastina kula ngendra prasta menika Yayi lenging saking menika suruh sanget panyuwunipun ngraka ing Dwarawati dinten sakmangke keparenga paduka Yayi Prabu paring dawuh supados sineksen dening para Jawata kodrating jagat menika mangke lumampahipun kados pundi menapa inggih Bratayuda badhe kelampah menapa Yayi Prabu Duryudana menika ngiklasaken negari Ngastina lan ngendra prasta sawetahipun wangsul dhateng pawaosipun para Pandhawa Yayi gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincang ing risang mawe gandrung inggih kula boten badhe selak sampun rambah kaping 3 lebet paduka Kanjeng Prabu minangka dados utusaning para Pandhawa. Napa nuwun sewu kula boten tuwin dereng saged munjo atur dinten samangke. Gandeng Koko Prabu menika kalebet tamu agung wonten negari Ngastina mila kelilanana sakmangke kula nyugata pasugatan hunjukan tuwin daharan ingkang sampun dipun samektakaken dening Paman Harya lan kadang kadyan kadang paduka para Sata Kurawa. Sasampunipun mangke ketingal seger nggih nyangunjuk sarta tuwuk nggih adhahar. Satemah kula saged ngulir budi ngasah kadewasan badhe munjo atur ngersa paduka Kanjeng Prabu Dwarawati. Yayi, kula nyuwun pangapunten. Sawetawis kawandasa dalu kawandasa dinten menika kula mboten nedha woing dami. Kasranipun kula nedha nglampahi poso. Kula mboten angunjuk toya ingkang seger miwah kula mboten adhahar dedaharan ingkang mirasa. Krana sawanipun ing ngraka ing Dwarawati menika minangka dados panangaraning lelampahan jagat ing badhe dumados menika Yayi. Kula ora mboten kepingin sanget tirta kamboja ingkang sakalangkung seger dedaharan woh-wohan ingkang kanyatanipun sakmangke sampun kula sugataken supados sakmangke paduka Kanjeng Prabu ketingal seger tindak tebih saking negari Dwarawati dumugi negari Ngastina. Nggih anak Prabu menapa ingkang dipun aturaken sinuwun Prabu Ngastina menika mboten kok kandhek wonten ing pangucap nanging kababar dados pakarti. Anggenipun badhe anyugata dhateng jengandika anak Prabu ing Dwarawati menika lahir batin sampun ngantos nggadahi panyakra bawa ingkang boten-boten. Monggo to kula aturi ngrahapi menapa ing sampun badhe dipun aturaken dening putra-putra utawi kadang-kadang paduka Sata Kurawa. Kartamarma Dursasana kadang mutuh dawuhana nyawisake pasugatan marang Datulaya supaya didhahar nata ing Ngastina Prabu Duryudana padinata ing Dwarawati. Paman ngestaken dawuh. Ngastina Maha Prabu Duryudana alon ngandika winuring semu ing Prabu
Monggo menika rampatan sampun jemawis. Monggo nggih. Sampun ngantos jengandika sinuwun Prabu Ndrawati badhe andhuwa dhateng niat saenipun anak Prabu Ngastina. Monggo kula aturi ndahar. Kula aturi nyekecaken ingkang langkung prayogi mangke sak sampunipun anak Prabu Ngastina lan jengandika anak Prabu Ndrawati sampun ketingal seger nggih dahar miwah tuwuk nggih ngraosaken pasugatan menika tumunten anak Prabu Ngastina badhe paring dawuh perkawis Ngastina lan Ngendraprasta sak jajanipun nggih gunjang ganjing langit kelap-kelap baton kalir kincanging risang mawe gandrung eling-eling titising Sang Hyang Bathara Wisnu milapana dhateng akal ukiling Rekyana Patih Harya Senguni tuwin sangganing para Sata Kurawa ingkang sampun nyawisaken rampatan ingkang sampun dipun campuri daru beksi wisa racun ingkang neniwasi Parandri Sanata Indrawati datan mandhap saking palenggahan datan kersa ngunjuk miwah datan kersa andhahar dadya gempong penggaling Rekyana Patih Plasa Jenar sigra ngawi sangganing para Sata Kurawa ingkang wis samapta ing gati sawigaing diri angasta sakatahing pusaka ambyuk angruket nata Ndrawati geger madyaning negari Ngastina Pasewakan Datulaya. Aja nganti ucul. Kinarya sanggya para Sata Kurawa nalika semanten nganti ora ketingal nata ing Ndrawati. Mengajab arsa ngranjab nata ing Dwaraka sangganing para Sata Kurawa. Parandring mangke grayah astaning nata Ndrawati nyenggol bedaring Kyai Kesawa. Ical wujuding nata Ndrawati dadi putra sagunung, telung gunung, pitung gunung ngebahi jagat. Udhek-udhek macan turu mbeda singa bareng. Apa mbok kira Ratu Ndrawati mung tekan semene kekuatane aja maju siji-siji bareng ngomono. Ayo sirnakno aku lekane ati. Wah. Geger madyaning negari Ngastina. Salang tunjang rebut jucung lampahing sanggya para Sata Kurawa golek papan pendhelikan. Jerih kalawan pengamuk ing nata Ndrawati ingkang wujud diyu nganti sundul ngawiyat gedhening nata Ndrawati kocap ing mapan wonten telenging kedaton nenggih Sang Dastarasta tuwin Dewi Gendari. Gendari. Kula wonten maring adhawuh. Gajeke dina iki anakmu Kurupati nganakake pasatemon karo para sepuh. Inggih. Rambah kaping 2 duta pengawaning Pandhawa nanging si Duryudana cukeng adreng kuwi negara Ngastina. Oh, Ndari. Lah kok dadi terus gumana musik ana ing atiku lumadining perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Anake Pandhu lumawan anakku ingkang cacahe 100, Ndari. Monggo bareng tak eling-eling bareng pendak-pendak aku nampa pelaporaning Si Senjaya yen to Kurawa regejegan karo Pandhawa ora nate menang. Lah kok jebul rasaku kok
Aku kok duwe rasa kuwatir. Tobat kuwatir kados pundi Kakang Adipati? Kuwatire ngatiku nek mengko Kurawa ning Bratayuda kuwi entek ludes keles tanpa sisa. Anakku sing gemrayah cacahe 100 mati kabeh ning peperangan. Sesuk piye dari terusan? Tobat mestinipun menyang sampun ngantos menggalih perkawis ngantos mekaten menika Kakang Adipati. Samangke putra Waduka tasih gesang. Ternyatanipun perang ageng menika derek lumampah kok ngantos dumugi semanten anggen Waduka menggalihaken kawontenanipun para Sata Kurawa. Ose. Iki swara apa iki? Iki swara apa iki? Kok geger ora karo-karuan kumrusak ora karo-karuan kayane kono ngriki apa iki ngestina ketaman prahara apa piye? Tobat kula piyambak mboten mangertos Gusti lha kok iki kok bumine obah. Iki kok bumine obah saya banter iki eneng lindhu apa piye dari kok kaya ngene kanane. Bumi gonceng langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrum kocap kacarita eling-eling sang Dastarastra pinaringan cacat cala hina tegese boten saged nyumurupi gemlaring jagat cacat netra dupi midhanget swara ingkang gumrusak awit pengamukipun yaksa bumi genjot lir ginunjing satemah kininten menawi wonten prahara lindhu bumi prakempa parandring sak mangke datan graita dumadakan saka ajriing para kawula angesuk beteng kinarya lenggah sang Adipati Dastarata saya rasa pangesuking para kawula miwah sangya para Sata Kurawa rubuh kang beteng ngrubuhi sang Dastarastra miwah sang Dewi Gendari dadi lan patine. Oh hey yo karepe dhewe Kurawa jiring getih wedi mati Ratu Ngastina mlayu golek papan pendhelikan sing dadi punjeriming negara Ngastina luwih becik negara Ngastina tak untal ming ora dadi perkara Arsa den untal negari Ngastina dening Sang Yaksa kedadosan Sakinata Ndarawati tanggap risang kaneka putra aja kaya ngono Kresna ora pinggir ayo rucat to nggih ayo Cong Warudaya pak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe aja kok Ngastina lah kok jagat iki tok untal wae kok luwih gedhemu ora umum kaya ngono ingkang dados tok sumbering perkawis negari Ngastina menawi Ngastina kula untal tartemtu mboten badhe wonten kedadosan dumados sing perang ageng Bratayuda ning kita nerak macak nerajang perbatak kita miradati marang kodrating Mahanasa, miradati marang kodrating para dewa.
Bratayuda kuwi jangkaning dewa, kuwi jangkaning jagat. Lah nek kita ora gelem nglakoni perang gedhe Bratayuda tegese Kresna melu numangkarake angkara murka ana ing jagat iki. Ayo Racap, ayo Racut. Ayo Kaki. Maliya kaya wingi ngene ora gedene semono kuwi. Lah dadi tontonaning para kawula. Baliya kaya nata Ndarawati Joe nguni Kresna. Nah, ngono kuwi ra apik to. Gedhe-gedhe ki nggo ngopo? Mesti arep wangsulan Karangyah keten ngoten lho. Senengane kok sembrono. Kresna kok kaya Petruk. Ora kena ya, Ger. Inggih, pukul. Malah lumadening lakon negara Ngastina iki mau dadi katondo yen to Duryudana mau sejatine cukeng nggone ngukui negara Ngastina lan Ngendraprasta. Inggih. Mula ora bakal iso diselaki meneh. Bakal pecah perang donya ing kaping 4 ya kuwi Bratayuda Jaya Binangun. Kita bali marang negara Wirata. Tata-tata sanapta ing gati sawigawing diri bakal lumadening perang gedhe iki kita minangka dadi pujangganing Bratayuda Jaya Binangun Kresna. Enten apa kan? Kurawa bubar mawut mboten iso dikukup. Ora saperlu tak critake sing dadi ene negara Ngastina. Aduh. Aku iso slamet ki wis seneng kok Le Burisrawa. Nggih, lha pripun? Ya mung arep ngabari karo kowe. Ngabari napa? Mungsuhmu bebuyutan. Lho, sinten? Sawangen kae sing jaga ana ing kreta Jaladara gedhangkrang sila tumpang. Ning kalangguan akar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorote tahan padang kasoran pacaring purnameng gegono dasari mongso katiga Setyaki Kakang Burisrawa kanca lawas suwe ora ketemu ya ora tau ketemu kowe sih seneng mendem ora untuk pamujimu wis sawetara wektu iki aku leren wah gombal sok suci kowe mbiyen kerep srawung karo aku nganti kerep jotosan karo aku kuwi mergo perkara ngombe. Aku seprene isih. Mergo aku nek ora kisenan kaya ngono kuwi awakku lungkrah. Gandeng kowe karo aku ketemu nang kene, kowe nderekke Koko Prabu Ndarawati, mumpung Koko Prabu urung rawuh. Ayo Ndrawina. Ndrawina piye? Nggawa sak botol. Yo sing gedhe pangapuramu Kakang Burisrawa wis ora nglakoni kowe mbok ora kaya wong anggepe iki lho 85%
Yo, iki nggo takeran wae, nggo seneng-seneng suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu, kowe karo aku ya kowe kangen karo aku kangen karo kowe. Mulai ayo karo aku seneng-seneng wis ngombe separo aku ngombe separo. Sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki tak buka isih, tak buka isih. Oh, untukku isih kuat to. Ya engko aku nek wis ngombe kowe gawe ngombe aku seneng-seneng wae setiake ora kok perkara piye-piye. Iki enak tenan. Iki leh kutuku ning negara seberang. Oh, ayo. Wah. Ah, seger tenan. Yo, endi kowe? Aku ora Kakang Burisrawa ngaturake panuwun ora sok suci yo. Aku wis ora Kakang Burisrawa. Wah, kowe iki ora ngreng lho ya. Sithik-sithik nggo guyupi wong nek srawunge ora iso manjing ajur-ajur ora ndek kanca. Yo kakek sithik. Ora. Ya jare ae. Ya ngari seprapat iki. Seprapat iki ming awake panas tok. Aku ora. Kowe jire asine wong jire kowe. Kowe iki dadi senopati ning senopati jire getih wedi mati. Nek jang ngombe ora wani perang sanggo wani wae apa tak takon. Banci kowe. Kowe iki wedok kowe. Ora wani ngombe. Gunane apa kowe? Ngetokke diadamu kaya ngono. Ngetokke kekuatanmu jam ngombe karo kakane ora gelem. Nek ngono Ratu Ndarawati ngingoni senopati. Senopati sing jireng getih wedi mati. Kakang Burisrawa, suaramu aja kaya ngono. Ayo ben. Owe mentung ngono kowe. Sakarepmu ora bebas karepmu jire. Kowe wong lanang pepinjungan. Kowe wong lanang pupur mero-mero raimu. Wae! Ayo! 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 Wah, senjaki setan kepruk botol ndasku. Wah, bibiti perkara kowe. Kowe yo. Jogete cepet buyer. Mati aku. Waduh. Wah. Aduh.
wonten timbrani ngadhawu. Koko Prabu. Lerena durung wancine. Dipun gelak mangsane digege wancine. Yen ngono Siadi bakal nyelaki sarta nerjang pewarning Jawata. Parang Paduka. Dimas. Isih ana pakaran kudu ndak rampungake. Menapa Koko Prabu? Jroning masewaken ora katon sowaning kadangku Yayi ing Awangga. Kewarung Paduka. Ayo ditiliki ana ing kedaton ing Awangga kaya ngapa kahananing Yayi Prabu Karna Basusena. Nanging kula nyuwun Paduka Kanjeng Koko Prabu dadosa paseksen. Paseksen sing kepiye? Benjang menawi tumapaing Perang Ageng Bratayuda. Tandhing kula sampun ngantos keliya. Tandhingmu sapa?